mundur sang rakyana mate nanging prawadya bala kok sur tampur miyang suli ing pepandhen dalutek bandera kakandha mawarna-warna Indo Jaladhyana Sri Kawuryan wah Gatot wonten timbalan padu Kanjeng Rama animbahi dumateng praptanipun ingkang putranipun Gatotkaca Anarja wonten timbalan Kanjeng Rama samangke kula kapiji sowan kula wonten ing alun-alun negari Ngamarta wonten ngersanipun Kanjeng Rama Kyai Werkudara Kucluk apa Pak wah aja kaget anane Werkudara nglumpuke karo lancur-lancur Pandhawa ingkang sepisan aku arep njarawani wigatining pasewakan negara Ngamarta atus pundi menapa sekintenipun wonten sawijining perkawis ingkang sakmangke ngembet dhumateng karajan sangya para kawula tasih wonten negari ing Ngamarta Kanjeng Rama perkara kuwi mengko tarembegari jalaran tronjonge bakal mrunu nanging mangertiya anane Werkudara nglumpuke lancur-lancur Pandhawa merga ingkang sepisan Durna kuwi dadi wong tuane Werkudara Durna sing tansah mendheng ilmu karo Werkudara wonten sambung rapat menapa kaliyan Kanjeng Yang Durning Sukalima ening sambung rapat apa Pak karo Simbah Durna ing Sukalima ngerti ya anane Durna rawuh ning Prajanegara Ngamarta merga sak mengko arep nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Yang Jimat Kalimasada ingkang bakal digunakake syarat sarana tumbal wadaling Prajanegara Ngastra ketaman pagebluk bisane waluya nirmala temajati lamun tinumbalan wujuding pustaka nalika semono pengangkahe Durna bapakku ya Durna yangmu panjenengane bakal sowan ana ngersane Jlitheng kakangku Ndarawati wigatine bakal nyuwun ngambil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya ingkang keduga dadi syarat sarana uga tumrap negara Ngastina ing taman pagebluk bisane waluya yenta ora ketang tulung kedheping meninggal tinunggon wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya durung nganti parep kakangku menehi dawuh pangandikan durung nganti matur ngersaning Durna bapakku Babang nglayani jejelan usuli praptane Panakawan Petruk lan Bagong ingkang matur lan ngandhaki yen to dipol kakangku ya Semar Badranaya samengko bakal miwiti nggone bangun kayangan wah Lewu Werkudara ora nrimake ora kok mergo Semar ingkang duweni gegayuhan bangun kayangan kabeh perangane para Pandhawa klebu Werkudara ngerti lan aku go nyarujui yen to pancen bakal kelakon nggone Semar Badranaya bangun kayangan nanging sing gawe runtik atine wong tuamu Jodipati Letot Antarja lan Antasena wah samengko Petruk wani ngeplak karo Durna bapakku kanthi tiba kalenggak dilarak-larak dipulosara dening kono kan Petruk kandhung bolo mula kang saka kuwi anane Werkudara nglumpuke lancur-lancur Pandhawa wigatine ora ana liya kejaba kowe kabeh wong tak suwi supayane budal ngrangget karo Petruk mergo Petruk wis wani karo Werkudara Petruk wani karo Durna padha karo wani nantang karo Werkudara kaget risang kapirang uri nangkul kinampet kempet dosang retnaning bawana waduh nuwun sewu Kanjeng Rama Kyai Gatot wi menawa sekintenipun boten wonten pangapunten dhumateng pun Ponokan Petruk kalian
Ponokawan Bagong ingkang sakmangke wantun kaliyan Kanjeng Hyang Durna. Mesti kemawon wontenipun Petruk wantun kaliyan Kanjeng Hyang Durna menika mesti kemawon wonten jalaran lan sababipun. Kenging menapa sakmangke para lancur-lancur Pandhawa parikedah merwasa lan ngunjara dhumateng Ponokawan kalih menika lepatipun menapa perkara lupute Petra para sapa jarwani. Kowe iki bocah nom, kowe bayi wingi sore. Wah, urung iso mbedake ndi sing bener lan sing luput. Sik, Pak. Nek sampean wektu dina sak mengko iki dawuh karo anak-anak Pandhawa, dawuh karo Antasena sing gedhe pangapuramu. Antasena wi. Lancur-lancur Pandhawa kuwi wis tak omongi. Kakang Gatotkaca, Kakang Antareja klebu anak-anak Madukara, Wisanggeni, Abimanyu kabeh wis tak omongi. Tak ajari nek ora ngerti dodok seleng perkara aja ngasi cawe-cawe mundhak wirang tembe mburine. Lire piye? Ning atase Kakang Gatotkaca karo Kakang Antareja kuwi ora ngerteni lupute Petruk, lupute Bagong apa. Lah kok teko sampeyan dawuh karo Kakang Antareja karo Kakang Gatotkaca dawuh karo aku kon ngrangket Petruk karo Bagong sik. Ning kene iki aku sing ora nrimake. Ya nek pancen Bagong karo Petruk ki luput tenan. Ning nek gak, ha terus arep piye? Bener to Kakang Gatotkaca? Bener Dimas. Kakang Antareja bener to? Iya Dimas bener. Pancen ingkang prayoga mangkono. Lah saiki nek bapak arep dawuh karo anak-anak Pandhawa karo putra-putra Jodipati, saiki aku Jarwanana. Jarwanana kena ngapa kok nganti Petruk wani ngeplak sirahe Simbah Durna nganti tiba kalenggak dilarak diantemi ning aku ngerti kok mau ning alun-alun diantemi kok diplotrokke kathoke bareng emang. Wah, itan. Gadon wonten timbalan. Antasena. Piye, Pak? Yen to kowe arep ngerti apa lupute Petruk, ya kuwi lupute Petruk. Mergo wis wani mulasara karo Durna bapakku ya Durna eyangku. Ya Durna eyangmu, ya guruku sing meneng ilmu karo bapakmu sik. Begawan Durna ki ora mungkin kok nganti dikeplak karo Petruk nek ora duwe keluputan karo Petruk. Saiki aku tak takon lupute Eyang Durna apa? Kok nganti Petruk wani ngeplak karo Eyang Durna? Merga sengara kelakon Petruk wani ngeplak karo pepunden. Lha Eyang Durna kuwi derajating pendhita, titele Brahmana, sarjana hukum kae. Sengara kok Petruk wani ngeplak karo Eyang Durna nek Eyang Durna ora ndek keluputan. Bakune mangkat ora? Wah, kadon boten timbalan. Mangkat ora? Nuwun sewu, kula boten saged. Boten saged ngayahi menapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Rama Kyai Jodipat. Menawi kula boten mangertosi dodok seleng perkara. Wah, yo. Nek kowe ora saguh nglakoni dawuhku, kowe dudu anake Werkudara. Hei, senes putranipun Satriya Jodipati boten patheken. Antareja, wonten timbalan. Budal Petruk karo Bagong dirangket. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi kula mboten kateges rubuh gedang kalanaturipun Yayi Gatotkaca. Nanging menawi kula mboten mangertosi dodok seleng perkawis, mboten mangertosi sabab lan jalaran Petruk keduga wantun kaliyan Eyang Durna paripaksa kula mboten saged menawi kedah nglampahi dawuhipun Kanjeng Rama. Minggat. Wah, tuduhane Werkudara. Iki sanes putranipun Raden Werkudara nggih sanes. Mboten napa-napa. Kula mungkin tak dados putrane Raden Roni mboten napa-napa. Mesti ajar-ajaranmu. Heeh, nek sampeyan arep ora trima ngono apa piye? Yo, tapes nek kene-kene lancur-lancur Pandhawa wis dudu dadiane Werkudara. Yo men, ora dadiane Werkudara ora patheken. Ora dadi anake bapak Antasena Gatotkaca karo Kakang Antareja isih iso urip. Ora dadi anakmu, aku wong telu isih iso urip. Wah, edan. Kowe ora gelem ngewangi Durna bapakku, aku dhewe sing ngrangket karo Petruk lan Yes. Bapak ki nek ora di gawe kaya ngono kae ora iso mikir. Ora iso mikir lire piye Dimas, coba to.
dudu meh gurune wae kok terus rumangsane sapa-sapa arep diluputke rumangsane gurune iku ora iso ndek keluputan ngono apa piye ngaku-ngaku dadi ponakane sing gawe urip Kang apa Kakang Antareja apa Dimas dikeke mangsane delak wancine ponakan Petruk karo Bagong diayomi yo aku marut aturi Dimas Antasena lah iya manut ora manut apa tak ketak ngono ya wah kangen aku kendangan wis suwe ora tau dikendang tatanan ora pangling sing adang ning ngarepanku Gatotkaca Siwa Surta Yudha wawamu cetha kowe wis ngilangi Subasita lan kowe wis ngilangi tata krama ana ngarsaning wong atuwamu para Sata Kurawa aku ngerti oleh Kurawa padha dampyak pacak baris mergo arep gawe kisruh negara Ngamarta ingkang disababake saka Durna ingkang dipulasara dening Petruk. Wah, menungso ora tatanan. Apa kelakonan ning kene marganing matimu kowe lancur Pandhawa kudune kowe ngewangi karo Ganduna. Nganti bapakmu ya kuwi Werkudara. Saiki ngrombong dadi rombongane para Sata Kurawa ngombyongi karo eyangmu Durna. Ora gagas. Nek pancen Durna luput Gatotkaca sing ora nrimake babar wowo Lena pangindamu kowe ora minggat saka pengarepanku tak candhak sirama kepuk diadam kelakon ning kene margane matimu Singalena prapting lalis Siwa Surta Yudha awas
Awas kowe. Mati kowe. Mati kowe. Sambato karo wong tuwa arep wani kowe. Ger kowe ayah mati aku ayah hit ora pedus e biar Sambato. Iya. Untung tak gapit iki kene. Ora tres remuk. Teles e. Mati. Iya. Ayah. Jomikan. Ngelundasku sih. Biar gue. Iyo ha.
Ratatan jebul Setyaki kowe uga mapan ning negara Ngamarta Surtaya apa bang ayo kowe arep mula sora karo Mitra Bagong Setyaki sing ora nrimake wah menungsa Ratatan ora minggat saka ngarepane Prasata kowe lakon tinjung akhirat nyawamu tibakno pecah siramu wah oh ngene kowe oh mati kowe menungso Ratatan jar ya jar mati kowe Edan waduh mati aku serta yudha ratangling nggih Mas lah iya kowe kok ting sirahmu kok ting bedusul kaya ngono nang apa waduh pecah man mati kena ngapa wah mboten nginten babar wisan Petruk menika ingkang ndombengi apa ndombengi menika ngewangi ndombani ora kok ndombengi
Kuwi basa apa kuwi? Ingkang ngewangi ndombani kelan pun Petruk menika jebul para lancur-lancur Pandhawa. Ha iya aku ya roh, Kak. Lho sampean pun mriksa. Wis. Kok mboten ngendika mboten sanjang kalih para Sata Kurawa. Ngene tak kandhani malah durasi do perang. Mungsuhmu sapa? Kulo pinanggih kelan Gatotkaca, Man. Lah ya ramu kalih. Sirahmu teng penyonyo kaya ngono terus gulumu tengeng. Walaiten. Wah. Pun ajeng tek-tekan nika sirahku napa cengel kula dicekel terus diuntel ngaten niku. Wah lorone ora jamak-jamak. Kana mundur. Nggih, Man. Kayak pijet kana. Nggih. Pijet. Kene akeh. Kayake akeh sing do kalah iki kayake Kurawa. Pejah, Man. Surtayu. Oh iya. Kowe kok abuh bun-bunanmu keneng apa? Wah. Niki to, Man. Heeh. Tak kira nek kowe nganggo helm. Wah, sampean iki kok. Helm napa? Niki luka, Man. Luka piye? Mungsuh kula Setyaki. Setyaki barang iki eneng to? Wah, nggih wonten. Wong Prabu Kresna niku tumut seba wau. Mesti rak nggih Setyaki rak nggih nderekke kalih Ratu Ndrawati. Ha iya. Ha nggih. Mungsuhmu Setyaki, Man. Kula nyaut gada mriko nggih nyaut gada ning pas kula lena leh dheke nyaut. Wekasan kula ora ngerti sangkan maraning bilahe gada keprok wis ora kula tar. Wekasan bun-bunan kula abuh. Sekana mundur. Nggih. Tambake. Nggih. Golek aranda. Lho. Kan ngijapi ngono. Kan ngidani bun-bunanmu kok mari kan. Sampeyan ku sing anu ora. Ki sapa iki sing urung maju kayake mengagi ana wong loro sing maju. Lho, Bang. Durmagati. Lah iki. Kene maju kene. Lho, iki kira. Lho kula niku jeneng diparingi gawean kok pun ajeng tancep kayon iki lho pripun? Ora ana wong arep tancep kayon nggih. Maju, Man. Ya arep maju. Wis ngerti mungsuhe. Jrek. Mungsuhe sinten? Mungsuhe ora ana liya anak-anak Pandhawa. Alah, lha kok ning ngladeni bayi-bayi. Setyaki ya eneng. Nah, niku kula wani, Man. Lho. Kowe ngremehke anak-anak Pandhawa jare ming bayi-bayi. Lah nggih. Lah niku lak anak Werkudara kabeh. Kamu Werkudara men ngelombong kula apa kok. Werkudara niku lak men ngewangi Bapak Durna to? Heeh. Lah kok anak-anake malah ngepluki Kulawa niku kalepe pripun? Ya mesti ana sim komunikasi ana apa? Sim miskomunikasi. Lah sampeyan niku dikok iso dipikir lho lameng waton ngomong. Arep maju. Mboten. Lho jare kok kowe wis gawe tato barang. Tato niku lak gambal man ceni. Tato niku ceni. Ceniningan ceni. Seni. Nah niku. Oh ampun kula tato lengen kula ngenten iki copo sing wonten kalih kula. Oh ya nek ora enek sing wedi, ora enek sing wani karo kowe ya kana maju kok. Lah mbok wegah. Wis tatonan barang. Ngeten nggih, Man. Tato niku senes cimbole wong gentho, wong bedagalan, wong medeni niku mboten. Ning kula niki nato lengen kula mlego kula seneng kali gambale, Man. Oh, nggih. Terus kula abadikan teng kulit, teng awak kula. Oh iya, kayak arep maju. Mboten, Man. Mbok yakin kula mboten ajeng maju kula. Terima bobok mawon kula niki. Mungkin bal-gol-gol ajeng tumut mboten sampean. Nyanti, teng alas Purwa. Aku arep ngopo wong tuwa kok arep tojak rono kene. Lho, mbok menawa sampean butuh nomel, wis kowe ning kono kira kena neka-neka. Nggih pun. Nderekke nek arep rono nggih. Ngoten niku. Pila-pila kula iki nek arep pelang malah dipenging ngoten lho. Iya ya, ngeman-man tenagane sampean kok lah. Yoga-yoga cemene wis do kekecelan kabeh.
Apa? Kekecelen. Wis sak geleme dhewe ora. Cit. Kula wonten dawuh, Man. Wela. Prai lehmu manjak. Prai. Maju perang. Nggih. Mungsuhe sinten, Man? Mungsuhe Gatotkaca Antarja Antasena. Malah tak sawang Petruk mau kaya ya melu ngepruki Kurawa. Lho. Sampeyan niku dadi pengarep ora iso menehi contoh sing apik. Ora iso menehi contoh sing apik piye? Sesampeyan dawuh karo Kurawa kon maju perang ning Kurawa urung tau ngerti tandange sampeyan. Terus karepmu aku kan maju perang. Lho lha nggih. Ya. Ning nek aku maju perang nek umpama aku menang kowe maju lho. Lho. Betul ngaten, nek sampean menang nggih empun. Lho kok wis piye ta? Nek sampean menang nak Kurawa nggih menang kabeh. Wong sampean iku pengarepe Kurawa. Nek kon nyontoni aku perang ya ngene deloken tandange lekmu iki lek. Ora tantanan ayo. Amuk Suramarata Jayamarata imbang yen padha-padha. Ilangku dadi Petruk kaya dandan cara Antasena iki karepe piye to? Wih, mantap. Ngile. Cit, menanan. Delok ana wong edan ngene. Tandangi, Man. Ana patih maju perang. Ana. Iya. Palaran kok cakepane wong ngiris kopat. Lha iku sik tau ngiris kopat piye? Paman, tung buak. Apa wertaning dedalan ning dalan akeh wong mati. Sing diwadhake wong mati kuwi tegese kopat. Kopat mati. Mati keneng apa? Mati suduk sarira. Kopat dirajang tugel tel dadi loro. Suduk jaja prateng gigir. Tugel tel dadi loro, sukmanya ilang, kopate dijipuk. Raganya terus kalinting, ting klinting mengari janure. Kuwi ming ada-ada cakepan wong ngiris kopat kok dienggo nantang karo Petruk kantong bolong. Jalan. Asem kira. Tak kira aku nganggo palaran cakepane kae mau iki tak kira nek aku wis sangar berwibawa. Jebule kok mung diwerdekke wong ngiris kopat. Iya. Dikira aku wedi karo kowe. Yo. Kan nandangi cara piye kowe? Nek maju wae mung saku apa dilakoni karo dapuramu? Iya. Wah, kok ya lena. Ngarep ngladeni tandange Patih Sengkuni. Yo, nang kene. Petruk mungsuh Patih Sengkuni. Pelak gamelane pelak. Ngene kok ora. Ya.
Apa dikira aku ora wedi mungsuh dapurmu? Ya, ning kene papan netar kadang kira-kira Petra awake sing mati. Ya, tak pestekke kowe mati dhisik. Ngene iki lho nyambut gawe iki. Ruwet nganggo sandangan satu ya kowe. Iso ngantem ora jane ya. Yo. Dibeset aja sih. Beset piye kok gedang ora. Ayo. Iya ngalah. Yuk iki nah iya. Ora manut senengane ora sampean ki dadi pengarep kok ya ora. Agak jati cetati. Ora cetati apa? Kok dadi pengarep kok senengane sak geleme dhewe. Kurawa ki diajari sing apik-apik ora kok ngajari ngisruh negarane wong. Tak giyeng, giyeng. Alah giyeng, giyeng. Alah giyeng, giyeng. Sengkune karo aku dhuwur aku Itu aku njuk ngapura. Wis dumuk-dumuk. Nerancak karo wong tuwa ora. Sampeyan iki dadi pengarep dadi patih iki sing iso mene patuladan sing apik. Ora kok sak gelemit dhewe. Terus nek ceklek gapite aku ora tanggung lho men. Mangsane apa? Tak ijoli gapit pring. Wah. Pring. Heeh. Mangsane apa? Patih kok sak geleme dhewe ta. Giyang-giyang aku ngono. Petra aku njuk ngawur, aku njuk ora bali ora. Iya. Werkudara kan, Werkudara kan. Mange wangi arep diapur murasane apa? Iya Petra, aku ya gong api-api. Tahan wae. Giyang. Werkudara.
Durna bapakku apa? Deloken kae. Oh, deloken. Kahanan negara Ngamarta kok dadi morat-marit kaya mangkene. Wah, edan. Mesti wae iki pokal gawene lancur-lancur pendho. Sing padha bali lho mergo ora gelem tak dawuhi ngrangket Petruk karo Bagong. Wah, menungso ora tatanan. Werkudara. Apa? Werkudara, sawangan kridane bapakmu. Ora-orane mengko iso kalah musuh anak-anakmu. Deloken wong tuwa bakale unggul samubarange. Yo, Bang Sawang kaya ngopo kridamu? Mengko nek ketemper yudamu Werkudara sing bilani. Oh, anggepe apa? Manus maning jajalan strukaning boleh strayoli binatang. Menungsa ora tatanane. Oh, antasena terjek arep cocok kowe musuh mbahmu sing ora iso menang kowe. Satu mulut saya yang kiri dan kanan. Mulut kok kiri kanan dah. Mati aku, mati tenan iki. Aduh. Aduh. Aku temu Siti Aki kok kaya ceritane Genzi karo Seri Jawa. Aduh, sepelan lawas iki. Werkudara. Arep ngapa kowe malang krek arep ngapa kowe? Ayo, iki tangane gek ngantem aku. Tuk ngono. Gage. Wong tuwa apa bocah? Wong tua. Wong tuwa ketemu sing luwih enom. Kudune kowe gelem ngandhani karo aku, ben aku rasa geleme dhewe. Kowe ketemu karo Setyaki, kaya-kaya ketemu karo Bathara Yamadipati. Aduh, kok katokku teles ya iki ya. Tuwek ngompolan. Wis lumrah. Ayo, Kurawa. Gelem kok peringgake ben ora mapan ing Ngamarta ora? Gawe kisruh kanan Gunung Amarta Setyaki sira atrimake. Nek kowe ora trimo aku ya ora trimo. Podho. Aku batu lo ngene. Aduh. Sabar. Iya. Sare. Sare, Durna bapakku sing sare. Wong edan ora. Wong tua kok simi. Kowe nangis ora meneng-meneng. Ngopo? Setyaki Werkudara, Setyaki. Ngopo Setyaki ngopo? Bungkik ngopo? Wani karo kowe? Wani ya. Aduh, monggo aku ki wayang silian. Sprene orang tak balek-balekke. Ngene aku rusak piye? Ngijali ta iki. Untunge gapitku cor-coran. Nah ora ngono ora wis coklek wingi-wingi. Bungkik ngopo? Iya. Bungkik karo wani karo aku.
Bunga aku diajar karo Bunga. Aku diantem karo Setyaki. Wah, Idan. Rumangsane apa? Bunge, kowe wani karo Durna bapakku lakon mati seneng aku. Setan ora. Prakutara. Oh. Ya bener kowe melayani Bungke, kowe melayani Setyaki. Aku terus tak banting sakeleme dhewe. Karemu piye? Aku gendangen. Aku nek ora tau gendang modar tenan musan anak Pandhawa. Yo. Aku gendangen. Aku gendang buri. Setyaki duyak. Yo. Rumangsane apa? Anak-anak Pandhawa dong gleleng-gleleng tumeh wengi-wangi aku. Aku iki dikeplak karo Petruk aku ora tau pelan-pelane. Setyaki goleki diuber Setyaki diuber. Yo. Kok kaya mau mangkung ngidul kok mau. Anakku ada anakmu barang digoleki lho. Iya. Anakmu dikandani sing apik-apik. Aja entuk mulasara karo wong tuwa. Muri. Lemu balik telat. Kowe ning kowe tanggap Sasmita kowe apik kowe. Ora wangi Setyaki ngeplak cengelku. Duyak. Tiwas duyang ngidul sepul Setyaki mlakune ngalar. Lagu dhewe ora. Duyak koyo mayune banter banget mau. Iya. Duyak, ayo duyak. Muri. Sama kae. Wah. Gatul bojo. Duyak. Muri. Iya duyaknya. Duyak. Muri. Aku menenge nek Mbak Susani. Nah, ngene madem mburi dadi aku ngerti sapa sing nguyak. Iya. Ka ana reja diuyak. Werkucar ahop. Apa? Aku krungu krusek-krusek ngono. Krusek-krusek apa? Mbah. Nang nggon woh-woh. Ayo wis maju wae lah. Werkucar ahop. Ngopo? Krusek-kruseke ngetut awake dhewe. Werkucar Setyaki. Telat kowe wis minggat Setyakine. Iki apa meneh iki? Werkucar gagas kaca. Kadang kaca wis kelakon ngeplake mau. Aduh, siapa iki? Iki siapa iki?
Sopo? Mbah kudungan kresek. Kudung kresek. Mongko nganggo mantel. Duya. Wah, kucluk. Kucluk sapa? Antasena. Duya. Siapa iki? Iki apa nih iki? Iki barang apa iki? Aku watu aku. Werkudara. Apa? Awake dhewe ditutke watu awake dhewe. Awake dhewe ditutke watu. Dipelani karo watu. Mbok menawa iki pusaka kadewatan iki. Yo. Apik. Sik kok watune kok iso ameng ya? Sopo? Bagong, setan ora. Duya. Iki kok bocah-bocah kadho sak keleme dhewe ora. Antarja ning mburi. Duya. Gatut kaca. Setiaki. Antarja. Bagong. Aduh. Iki apa iki? Aku ora sampean digendong Werkudara aku iki. Sampean ngeguyu wong tuwa ora. Decune. Pripun Kakang Durna? Kurawan kok penjalin. Nek pun nekuk penjalin Angge dijahit. kok dijahit sampean iki sik. Apa kok terus sampean arep njahit? Kurawan kok penjalin. Werkudara kok jae wis kesel ngayame kalih kula. Makane Mbah, sampean dadi pendhita ku sing jujur wae. Ora gawe apa jenenge yani ya. Ngono. Weh, kowe ya padha dene le cangkem elek, Deng. Kok yani yana ya wah. Kemangsane apa? Dadi pendhita sing apik wae. Kowe barang ki satriyane, sengkune kowe ki patih, tekan negarane wong kok jak-jakan nanggepe patih wujudanmu. Aku njuk ngapura. Aja njuk ngapura, aku njuk ngapura ora sinun mesti anu ngamarta kae. Negara ngamarta dadi kaya ngene kanane mergo dapur-dapurmu iki. Menungsa rupane kaya dares kok diopeni. Panjenengan mriku sesembahan kula. Panjenengan mriku eyang kula. Menawi mboten saged nggadahi patuladan ingkang prayogi sak mboten-mbotenipun sampun ngantos damel rusuh kawontenan negari Ngamarta. Iya. Aku wong tuwa malah mbok dunung-dunungke mbok kandhan-kandhani. Iki. Nuwun sewu. Kula wantun kan panjenengan mriku awit panjenengan nggadahi kaluputan. Iya. Aja. Wong kula arep kukur-kukur kok aja. Piye, Mbah? Kayake kowe bose. Ah ya aku. Sing duwe gamelan ya aku Mangsane apa? Sampeyan tekan negara Ngamarta ora kena gawe kisra. Ora. Petruk karo Bagong ku ya wis men. Arep nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Yang Jimani Masada ya wis ben wong sing butuh kakekne Semar ora kok Petruk karo Bagong dhewe. Sampeyan iki ngapa? Setyaki Tripat. Ketek anyaran kaya iki. Kurawan kok pencari Tripat. Nggih.
Piye? Sampeyan nglabuhi angkara murka entek-entekane ming kewirangan dhewe. Ha iya to? Bayi ngerti apa kowe? Lho, ora kok perkara bayi ngerti apa, nyatane manuver iki mau sing gawe aku. Durna nganti nekuk penjalin lho, kepesing-pesing le mlayu. Oh ben. Ora kok ya ben. Sampeyan iki kepeksa. Sampeyan kepeksa asline. Muni ya ben ning atine ora sah ngono ya to? Muni ya ben ning atine ya wis ngono to? Hati-hati. Aku mung weling, Pak. Aku mung weling. Aku ki ora menging bapak meguru karo sapa wae. Ning wong meguru kuwi mung nuhoni marang paugraning tembang. Lamun sira, Pak. Angga guru kage. Amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabake. Dadi wong arep meguru ki kudu dipilah lan dipilih. Bayi urung tau meguru. Reka-reka ngandani wong tuwa sing wis kulana meguru. Arep nyandi kowe. Uyuh. Mengane ora. Kang, apa Dimas? Iki Pandhawa padha prapta ning Karang Kademel. Yo, karepe Dimas Antasena, aja ngasih suwung, Kang. Bapak lagi wae kae. Kaya arep sumusul ning Karang Kademel. Wah, lho. Negara Ngamarta aja ngasih suwung. Lancur-lancur Pandhawa supaya ning ngrondane kana negara Ngamarta, Kang. Yo, aku manut karo Dimas Antasena. Ayo. Kakang Durna. Oh, menungsa ora tatanan. Jebul tinemune anggenipun Werkudara ngayomi kalian kula. Menika mau ngepek kalian ilmunipun Begawan Durna. Nggih. Nek nalikane Begawan Durna nandang kesusahan Werkudara ora gelem gek cawe-cawe, ora tau gek gelem ngewangi karo Begawan Durna. Kersanipun kados pundi? Sengara kula iso nakon nyuwun ngambil nyidra wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Kalian Sekar Cangkok Wijaya Mulya menawi sakmangke keduga kasempatan lan kelakon menawi dados janggaripun Semar Badranaya. Kersane Kakang Durna piye? Mangsawang Dik Pate, mangsawang. Oh, kula nek ora gawe sedih atine para Pandhawa, ora gawe runtik penggali anak-anakku para Pandhawa. Samangke kula kinten mboten badhe purna lelampahan menika. Kersanipun Kakang Durna kados pundi? Mangsawang Dik Pate. Nek wis wujude kaya ngene iki, sapa sing arep wani nyentulani rembuke Begawan Durna? Durna. Nganti klerak-kleru leh ku amang. Mergo saka bingunge atiku Dik Pate. Nggih Kakang Durna. Sampeyan kok dadi wujud cat katon cat mboten niki tokoh napa? Sampeyan ora ngerti, ora apal. Ana niki sesembahane sampeyan dhewe. Oh, kula dadi wujud esukmane Prabu Pandhu Dewayana. Wih, nggih. Napa kaya ngoten niku to, Kang? Kaya ngene wis anggap ae kaya ngene. Jekna mekutan. Mekutane didol. Gak kaya nyarang-nyarang mah didol. Nek sampean wis wujud kaya ngene kersane sampean arep pripun? Mangsawang Dik Pate, mangsawang. Mengke Pandhawa keduga runtik kalian Semar menawi srana kula damel wigaripun Semar anggenipun bangun kajangan.
Thank